Sugeng enjang, kula Daniel saking kelas sekawan R, YSKI 3. Sakmenika kula badhe maos geguritan kanthi irah-irahane aku kangen ocehe prenjak karipta dening Aka Cahyaningrat. Ngendikane ibu bapak, biyen saben srengenge jumedhul saka Bang Wetan mesti dibarengi ocehe manuk sesautan. Saiki ocehe prenjak bae menawa ana kalane keprungu. Swarane ngaruwara sambat njaluk tulung. Ditokake saka krangkeng sing ngunjara awake. Aja milara marang pepada. Sanajan mung awujud manuk, iku uga titahe Gusti kang kudu diurmati lan diajeni. Apa kowe kepingin dadi prenjak sing nelangsa urip ing sajroning krangkeng wesi, sing mung bisa nyawang tanpa duwe kamardikan? Matur suwun.